তো পাণ্ডব তত কাতি বিষয় ইন্দ্রিয়াক্ষ শরমারুত ও পাওন ফন মার্গ সামির নলান বারায়াং পন্ত পালবিষি আন কুলিঙান লিম mandeng ayo wedi gong wedi kowe gong malah wedi gila karo kowe iya tak buta cakil bangsane apa iki menungso ujar dik maksud nyepelke bangsane apa iki kaya dek wujude api-api yo bangsane apa aku wong tak takonane tak takonane aja ado-ado aku wong kuwi adiku adiku jenengmu sapa? Jenenge Adodo. Oh iya to? Takono. Matane melilik eh. Takono, Gong. Takono, Gong. Matane melilik. Direk tepang, Mas. Asmane sinten? Jenengmu sapa? Dadi kala sithik Sidik Suradi. Sidik kok mudal udah. Oh tak kira Sidik Suradi. Sapa? Terus Degya Kala Sidik. Kok aku mau kok ra ngaku tak takoni. Sapa? Tak tekane. Takon, takon. Jenengmu sapa? Eh, ditekoki kok. Kocok ya cah iki. Ditekok iku malah aduh. Lah iya mau tak takoni ya. Ya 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 ngono tok iki. Nek karo wong ki sing tata krama ki dijogo. Nggih, nuwun sewu nggih nak nggih. Nggih, nek tepang. Bagong mulai iso nyeratken. Asma sinten? Dikya Kala Sidik Panguda. Oh. Asmane Dikya Kala Sidik Panguda. Oh, mudal tawang mang. Aduh. Ngapa? Ngapa? Sikilku mbok idak. Oh, kepidak ta? Kepidak. Asmane Sidik Panguda. Oh, lah. Pengen ngerti jenengku ra? Kuwi sapa? Wong. Lah kowe takon. Kepengin ngerti jenengku. Lah kowe takone iki jenengmu sapa? Ngono lah tak jawab jeneng. Lah kowe sapa? Wong. Jenengmu sapa? Nah, Edi Sugareng. Edi Sugareng. Sak burine Raffi Petro. Raffi Petro. Rudolfo Bagong. Rudolfo iki kirek. Rudolfo iki kirek. Heh? Rudolfo iki kirek. Heeh ta. Kirek. Rumah saku ben kaya luar negeri. Rudolfo iki kirek. Ora apa-apa dek nek nguyuh ngene kok. Kowe ngerti bendaraku apa ora? Bisa aku kira ngerti bendaramu kuwi sapa? Eh, kowe ora macem-macem lho. Bendaraku kuwi wonge bagus. Bendaraku wonge bagus. Wonge putih. Bagus, kuning, mening-mening kae. Kowe lak sing nang alas kene to, kudune kowe ngerti. Tuapok piye? Eh? Tuapok piye? Masane kok bareng karo aku kok piye? Wani tenan. Ngene. Gandeng awake dhewe sedulur to. Heeh, wong telu to. Iya. Mati mati bareng. Lah iya, wis.
nek kira-kira dhek ora gelem dudui. Heeh. Ora gelem nuduhke. Kira ngomong telu. Jotosi. Jotosi. Apa? Kowe wani karo aku? Kowe wani karo aku? Wong telu. Ndara Janaka iki panengah Pandhawa. Ah. Oh, aku sing gale ngomong sing ngajari silat sing ngajari manah. Kowe kono, Tru. Ayo. Ayo, maju. Apa? Manut dadi mangsaku ya. Eh. Ayo, maju. Ayo, Kong, maju. Ayo, Kong, maju, Kong. Maju, Kong. Ayo, Kong. Maju, Kong. Maju, Kong. Ayo, Kong, maju, maju, Kong. Eh, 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 tulung, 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 gulai dorong, gulai dorong, eh, eh. Bakal mungso, menungso. Hei, rasekso, sumurupo, kalamun poro puno kawan kae mau koncorwanku, yenono popane, aku sing bakal tanggung jawab marang kaslametane, arpopo. Orang jok, sok-sok orang kang lumawat, orang ngono, dadi mangsaku. Jomong poro puno kawan, yen pancen kue kepingin tuwuk, aku go mangsanen sisanen kue keduko. Wah salah, syarat nyawa lu ngegos, candak satunya pancen lu, sumir kuanya lu. Mendang ponang gendewo lepasaking tumplan nyenyek
gendeng ha nglari. Dibacut ki, disuwak ngurupin. Niku-niku, gendewane mang anu, salahnya tengkendayaan mereka. Karepmu piye Kakang Semar. Niki perlu diterangke niki. Sampeyan niku napa mboten pangling to? Niki sing terang apa ora iki? Aku sen. Nadyan niku yakso nangis panas yakso sak limrahipun Den. Napa sampeyan niku kok disigek iki? Mboten pangling kalih gandane napa niki? Niku sanes gondo yakso niku. Iya niku nu tak pasrahke marang Kakang Semar. Ah nggih. Pun sampean mangsu meneh rangkung rumiyin. Ah. Eh, tole, tole. Mlakuri sang parotes muniro kamanungsan. Tasro. Lah cah ki mau jek ning kono. Saing mung. Cae jek ning kono. Wiran padha katang. Oh. Iki ngene tole. Jangan dita mah. Tan kono sae. Tan kono. Buta ya. Ngene to Le. Piye Pak? Sajake bendaramu ki rada rikuh ngono anggone nandingi. Terus? Yo malah malu ya. Iki malah jagongan. Iki ki rombongane dhewe-dhewe. Dirasani kok malah nyedak jeneng ora rasan-rasan. Terus karepmu piye? Karepmu piye? Beda rombongan. Rono. Buta ki gak. Kendaraane wis dhewe. Ngene wae, ngene. Ngene. Terus piye mo karepe piye? Iki sarana ya to lek dino mitulungi bendaramu. Heeh. Ngene carane. Oh. Mong ya. Cukup ngono, Mong. Mulane. Engko nek entuk didomrata. Ya. Oke. Kandang ngono tak tonton saka kadowan. Siap. Iki wis jane piye? Ngene. Ngadeg rada mundur. Rada mundur. Rada mundur. Kowe sangu dit apa ora? Ora. Wes, yo wis. Piye tak? Piye? Lah kok ora sangu duit iki lho. Lah, mesti tak upamane sangu. Eh, dit buta iki ditukokke ya ora payu. Ngono nek sangu dhe tak jak jajan ning rumah makan Jepang. Lah kok terus? He. Rumah makan Jepang iki lak he. Umur. Ngene, buta. Piye? Digoreng. Ngene, Dik, si Dik. Sidik. Lah iya jenenge Sidik ta, Mas? Iya. Nah iya. Rasul Petro. Fer. Rudolf. Iya. Piye, Le? Rudolfo. Oh, Rudolfo. Nah. Ha. Ale, api-api anaten. Tinimbang ndoroku kae mau kekeselen terus semaput. Musuh aku. Musuhe iki wong telu. Nek ora mung musuh siji, iya ta? Nah, iki musuh wong telu. Oh, jamane mung siji. Rudolfo Bagong emang wis kemeden nganti. Dia mau. Dia mau kemeden, saya kira sih dapet di. Mau urung capeng. Mau urung ngerti, urung ngerti. Urung ngetok karusan. Ah, aji-ajiku, sing ngekei Dewa Joko Arno urung tak cak ke. Ye. Ayo. Ayo. Kamana kati daya lu. Ayo. Capeng. Oh. Ayo, tubruk. Awas. Wush. Kowe, wush. Ayo. Ayo. Kok malah ta iki? Endi, Mang? Mau ndi? Apa? Kowe ngleyi apa? Buta. Jadi buta mau pikulan. Kok pikulan? Pukulun. Pikulun.
Wah, mulane kok arek tak bubuti jenggote kok tulung. Mas, ketemu wong edane dan ora kajen dewa. Lah sampean kuwi ndadak malah-malah buta ki ya ngopo? Dadi dewa wis kepenak-kepenak uripe sarwa enak kok malah begasan ngalas. Betul, ulun ki pengen medun yang kaya saka kayangan, medun Marjapada. Oh, teng ngriku ditagih utang ya. Kono ki ora utang piutang ki ora ana. Pikulun. Jenengan iku ampun ndangak terus. Dadi dewa ki aja ndangak terus. Sok-sok ki ndingklok ngingeti sik nang isor iki lho. Nasibe ki kepiye? Dadi wong dhuwur kok ndangak terus nasibe sing isor iki ora ngerti. Iki wis ciri wanci. Narada ki kudu mlatke munggah. Dadi narada ku ora iso ngiting isor. Ora iso ning isor. Lah iki dite sapa iki? Endi? Iki yo dilakoni. Dan dewa ora kajen nek ngene iki. Urusan karo dhuwit kok ya iso. Iso ndingklok iya. Mangga. Dara mriki Dara, mangga. Pukulun mriko, lukir. Oh. Pemukan lukir kok gembreneng. Lho ora gembreneng. Aku ki dewa diperintah karo titah. Lho lanjutingan ki ya salahe kok ora perno apa ora. Sik. Paduka Pukulun Narada niku kalih bapak kula niku tuwa ndi? Tuwa Kakang Ismaya. Lah nggih. Lah nek kula mrentah sampeyan nggih mboten ana apa. Lho, derajatmu ki apa kok mrentah dewa, mrentah narada? Lah sakniki dadi dewa niku wakile sinten? Nah. Dadi dewa niku wakile sinten? Wakile titah. Lah iya nek wakile titah berarti jenengan ya kudu gelem diperintah karo wong cilik ngene iki. Wong nek kono sampeyan dadi wakilku lho. Aku ora sudi makili kowe titah liyane akeh kok. Masa milih. Mulah lek aku malah ngundang lek ngono to. Heeh. Ya lek aku ya ngono. Mulane wis dikandani bapake. Mulane kok wong jenenge buta kok sidik. Sidik. Saka ngudal. Sidik pangudal-udal iki jebule wewengkone Pukulun Narada. Ulun dadi kejodheran nek mergo Kakang Semar to. Iya. Bathara Widodo saka udel-udelan. Iso Bathara Widodo iki lho. Narada. Narada Widodo. Bapak iki lha wong Widodo wis pensiun bareng kok. Ora mbancai kok oleh jeneng. Ora betah ana kayangmu kathek. Nggodho karo biru karo momong aku iki. Ora teges ulun iki nggodho Kakang Semar ning ulun mudhun ana Marcapada kanthi sarana malih buta kuwi mau ana wigati tumrape si momonganmu Janaka. Ah, apa ana sambungane ya tole karo susah bentoro. Apa gedake ora gatel? Dadi ya ta, ulune pirang-pirang kae mau. Piye? Gedake napa mboten gatel? Kok ulune akeh banget ning mburi mau. Nek dewa kuwi luput saka lara apa wae. Gatel ku ora krasa apa-apa. Oh. Nek tok idik-idik ya kuwi mau keri. Risi. Risi. Mulane tak bubute. Asik kurang ajar ak Bagong kuwi. Bubut jengkol karo bubut liyane. Mbok apa iki kok? Tak bubuti wae rambut. Eh, sing mbok bubut jenggote karo li opone? Alah ya sak kecandhake pokoke rambut bubut ngono kae. Ya aja sembranan. Kersane. Eh, kenceng Pak wong Warudayong ten negor wong Kali PP ngetan ing line piye nger Janaka? Menapa tasih kirang pidana ingkang tumanduk dateng Arjuna? Dene paduka tedhak Marcapada Pukulun. Sik, kusik. Jeneng kita aja salah panampa. Ulun merpeki jeneng kita kuwi temene ulun ora bakal paring pidana marang jeneng kita, Nger Janaka. Ning ulun kuwi mergo ora nrimakake kahanan kahyangan Jonggiri kae lho sa wektu dina iki. Menapa menawi ngaten paduka mboten pidak jempol kalian Pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Lho, pidak jempol sing piye? Malah kepara ulun kuwi ora condong kelawan pengendikane Hyang Pramesti Guru. Ingkang mongko jeneng kita kuwi wis diwisudana ing Kahyangan Tinjomaya dadi rajaning dewa. Ning parandene jeneng kita kuwi bak diudunake ana Marcapada. Kuwi janjane mun ora ana sing jalari, nggih. Malah kepara wektu dina iki ulun bakal ndombani jeneng kita. Mula kang saka kuwi. Jeneng sira Bali ana kayangan tak dombani nggih. Bali malah Bali. Wis. Ya wae sing ngenteni ning kene wae. Wangsul wonten Tinjomaya mah. Melu ora? Bendoro wae. Gustaken dawuh. Awake dhewe ngenteni ning jagat. Oh
Eh sekarang dang budal lo. Atau-atau Doro. Ya ya tak pengestol ninget. Awat-awat sik kok kadolan. Kakang Semar. Woi. Awat-awat sik kok kadolan. Mangga mangga mangga. Oh iya. Tak kutke. Ayo, Bapak ben nututi awake dhewe mulih nginguk bojo. Ayo, ayo. Sampe lune kayangan. Hah?